bali ngalon Rojo tulang iman selamat rahayu ing sami kala tulang sangkul lono bala sangkul tulang bali kulun Rojo tulang iman selamat rahayu ing sami kala tulang sangkul ana jalan isor tinulang isor raja tulang iman slamet rahayu ing sami rahayu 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 matang jimat yang surela yang tambah yang paku yang sabuan yang kau panggil supaya abang kubil pangayo
Dumateng sagung para rawuh kakung Sumawana putri sepuh anem ingkang kawula tresnani ingkang kenggan samangke ugi sampun kersa hanyeng kuyung inggih menika derek-derek hanyeng seni anggenipun para kadang saking Gua Hananta Buka nindakaken kirab sesaji ingkang kunjuk dhumateng para leluhur ingkang sampun ginepana ing angin. Mugi-mugi sedaya kala wau angsal berkahipun bukti tumunten anuhaken daya pangaribawa dhumateng kadang-kadang ingkang dumunung ing tambak watu ugi dhumateng sagung kadang ingkang sedaya sampun kepareng rawuh ing mriki tansah dinaduan bagas waras nir ing sambi kala mugi-mugi tansah sembada kang jinaka lestari kang kaesti jumbuh kang dinayuh rahayu kang tinemu. Pramila saking menika kula pinangka jejering pranatacara bilih wonten cecer cewek godhang cingkrang kirang treping basa kirang genep ing parama sastra karana kudunging ing pahyatan cupete ing sesrawungan mawantu-wantu kula nyuwun sing samudra ing pangaksami. Salajengipun inggih menika menyanyikan Indonesia Raya. Untuk semua hadirin kami mohon berdiri. Sepisan malih kula suwun dumateng para rawuh kula suwun jumeneng. Pinangka dirijen penyanyiipun Mbak Desi wedal kawula sumanggaken. Sound system nyuwun iringan. Menyanyikan Indonesia Raya.
Bersatu Indonesia Raya. Hadirin dimohon duduk kembali. Rahayu satunggal sarwa dunadi. Namo Buddhaya. Salam sejahtera. Merdeka. Budaya Nusantara bangkit. Budaya Nusantara bangkit. Rahayu sedaya ibu. Kula minangka pimpinan Kadang Pawon. Saektosipun Kadang Pawon ingkang marasani Kadang Pawon menika menika Bapak Eko Prasetyo. Saektosipun badhe atur pangandikan piyambak. Nanging mirsani tiyang sak kathah kados ngaten, beliaunya boten mentolo badhe matur. Pramila kula ingkang kajiban matur. Kita mengutip dumateng pangapunten ingkang kinurmatan dumateng para sesepuh, para pinisepuh, para aji sepuh sedaya paguyuban kemawon ingkang sami rawuh. Kawula ngaturaken bumi panuwun ingkang agung. Ugi dumateng Bapak Kepala Desa Tambak Watu, saha Pamong Desa Tambak Sari nggih. Pamong Desa Tambak Sari kawula ngaturaken ing panuwun bilih sampun paring izin inggih kula ngawontenaken Nggih. Sik tasih piyambake teng Gunung Sudo niku. Nggih. Nek sakniki kan tumut putrane teng Karanggo mriki. Nggih. Iki sakmangke putra-putrane Kesa. lajeng akhire namung urip Jepatan Karang. Teng Karanggo. Nggih. Saat nggih. Asale kan kita sasi motor ngertos kula bakal wonten setunggal sasi kepengker malah nyambangi kula ya. Monggo kretek. Terus nggih. Atas sembuyunganipun acara menika saged sukses kula campur astanipun. Kawula ngaturaken pun panuwun ingkang agung. Sing kuwate kan Putra Rama to niku. Nggih. Sayentasipun oleh panitiane Putra Rama. Dipilih jenengan sura utawi kirap sura menika
atur unjuk syukur wonten rasanipun para leluhur sami ingkang sampun mabatara nyawiji wonten rasanipun Gusti lan sedaya para cikal bakal ingkang makarni Arjuna punika kula Arjuna punika itu gak kenal. ugi atur syukur dumateng Ibu Bumi Bobok Kawoso pramila kadang-kadang pawon tenaken syukuran inggih punika paring dalam Pembuluh Jono Dolino kanthi Malang sejarah pawon punika sampun dinten sedasa taunan ngawontenaken pagyan Wisnukadan. Nanging wontenipun kirap budaya menika nembe saben punika. Pramila wonten kirap langkungipun saking kawula lan kadang-kadang pawon sedaya nyuwun diagung pangaksan. Kawula sanget matur nuwun panuwun dumateng sedaya para kadang-kadang budaya ingkang saking Malang Raya ugi ingkang saking Pasuruan Raya. Kula sanget-sanget matur nuwun panuwun. Pramila wonten kalanggahan punika menyatunya budaya bangsa kita akan bangkit seluruhnya dari Karang Taruna, dari muda-mudi, dari seluruh masyarakat Nusantara. Kita harus bangkit untuk membangkitkan yaitu adat dan budaya tradisi Nusantara yang sudah ada menurut desa masing-masing, menurut keadaan masing-masing, menurut kota masing-masing. Kita semua punya budaya yang adiluhur yang harus kita bangkitkan. Karena budaya, adat budaya adalah martabat bangsa yang harus kita kembalikan lagi supaya Nusantara ini benar-benar mempunyai dasar adat budaya yang sangat kuat sehingga kita dihargai oleh mancanegara karena adat dan budayanya. Kita kutip sedikit bukan saya dengan Bali ya. Bali itu sangat kuat dengan adat tradisi sehingga Bali itu tidak ada daya sumber bumi yang dihasilkan, tapi mereka menjaga keluhuran adat dan budaya sehingga Bali sangat-sangat maju dan terkenal seluruh mancanegara. Oleh sebab itu kita sebagai orang-orang Nusantara khususnya orang-orang Jawa kita harus bangkit benar-benar menjaga kelestarian budaya kita semuanya. Salam Nusantara, merdeka, merdeka, rahayu, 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 Nur. Matur panuwun Dewatan Wayahipun Romo Kudus ingkang sampun paring perkara dumateng anak kula. Mugi-mugi kegiatan ingkang kados makaten menika ing warsa salajengipun sangsaya kembang angrebaka untara anjaying tawa. Dewatan saged prawu salajengipun inggih menika atur pangandikan saking penyanipun Bapak Lurah
Tambak Sari Rahayu Kalusi Dumateng Bapak sesepuh saking paguyuban saking grup kaul ingkang kawula hormati dan kawula mulyakaken. Nuwun sewu dalam acara ini mewakili saking warga masyarakat Desa Tambak-Sari dari musik saderengipun karenaipun salam dumateng sopan dengan Bapak Ibu kirang langkungipun nuwun bumi pangsami dumateng sedaya para bapak saha para sesepuh bini sepuh niki pangapunten suwatene wonten gredeg keranten boten nate ngadepi tiang kathah pangapunten ingkang saderengipun kula boten saged nyebaraken setunggal langkung setunggal keranten kula nggih tasih sak menika mangertosi paguyuban budaya Jawi ingkang kados mekaten senaosa kula niki tiyang Jawi. Pangapunten Bapak Ibu saha Bapak sedaya kirang langkungipun. Kepareng matur kula namung mewakili warga Dusun Tambak Watu Desa Tambak-Sari ugi tetap sesepuh utawi tokoh masyarakat. Kirang-kirangipun dalam sepindah matur nuwun sanget dumateng panjenengan sami Bapak Ibu saking pelakon pikiran kula nuwun pengger janda fakul. Ini nopo tapi kita maklum jalan nopo merabat wangsul niki lho buat itu lho balik kanan kemudian sepindani termasuk dereng nate mangertosi ananging menawi Dusun Tambak Watu Desa Tambak-Sari dados adat satu suro niki sampun dados adat kebiasaan mulai langkung rumiyin sawancinipun para sesepuh kula para leluhur kula iki saben sasi kula kaya dipun lunjungi inggih menika ingkang pertama kula criyos ngerti lunjungan sumber salajengipun asmane sedekah bumi nika wonten dusun niku sampun kados adat tiyang Tambak-Sari. Mila menika kantun sapunika keranten langkung mulya mugi-mugi Bapak Ibu ingkang sami rawuh nggih kawontenaken pasugiatan Karono ngeten nggih Nondong. mugi Gusti Kang Maha Kuwasa paring pidhedhah paring kemanat paring hidayah Niku nggih saka tembung karna. nggih mugi Napa ya? Saya wis basa dibasani akhire Langsung mawon. Anu, sampai habis bisa Menawi boten wonten Ibu Pertiwi, kula nyuwun ladrang ketawa. Nyuwun sewu
dumateng sedaya para rawuh ingkang sampun kersa nderekaken adicara ing siang menika ingkang kita sebut pahargyan tanggap warsa sirah duka sasi sura lan sugeng Haryati Jawi. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kita sami ngertosi werdinipun uga rampung sesaji besakan ingkang sampun kapacak wonten ngajeng kita sami punika. Langkung rumiyin monggo sesarengan ngaturi uninga saha nyuwun restu pangestunipun dhateng para leluhur pribadi kita. Saha nyuwun restunipun para leluhur ingkang sampun paring tilaran ajaran ingkang kita uri-uri saha ingkang kedah kita lestarekaken. Semanten ugi boten kesupen nyuwun restunipun para leluhur ingkang mengku papan panggenan kita dalu niki. Ugi nyuwun restunipun para leluhur ingkang ngembani bumi Nuswantara. Mugi siang menika tansah nderekaken dhateng kita sami. Supados anggen kita sami uri-uri nglestarekaken kapitayan leluhur kita supados saged langkung trep langkung len. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kawula hormati. Sasampunipun kita sedaya sami ngertosi werdinipun uga rampung sesaji sura menika. Monggo mugi kita saged ngetrapaken pangertosanipun uga rampung sesaji sura wonten ing kasunyataning lahir kita. Punika wajib kita ngagesang wonten alam bebraya. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kawula hormati. Monggo kita wiwiti ngertosi werdinipun uga rampung sesaji sura ingkang wujudipun Amarkambang. Amarkambang punika minangka lambangipun gesang, inggih gesangipun manungsa, gesang utusaning Gusti ingkang morbeng dumati. Menggah suraosipun mengkupi kajengan supados kita tansah nyumurupi lan ngertosi dhateng gesangipun piyambak-piyambak. Awit inggih gesang punika ingkang saged ngobahaken cipta rasa budi karsa saha kita saged ngobah musik makarti tuwin tumandang. Ayu resik menika lambangipun kasucian, menggah suraosipun mengkupi kajengan supados kita tansah anggadhahana raos ingkang resik, ingkang wening lan ingkang suci. Santen kanil punika lambangipun sari-sari pagesangan ingkang kaisep dening bayi ing salebete guwa garpanipun ibu. Menggah suraosipun mengkupi kajengan supados kita tansah emo dhateng wiwitaning gesang kita. Ewa semanten estunipun bapa lan ibu tumut angukir jiwa raga kita. Kita kedah bakti dhateng tiyang sepuh utaminipun ibu. Sekar Pancawarna. Sekar Pancawarna punika lambangipun rangga wiwit utuh mekar lajeng layu
lan lambangipun panca driya menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah tresna lan kedah atos-atos lan kedah teliti anggenipun rimat lan ginakaken neraka saha kedah atos-atos ngecakaken pakatine panca driya ambre tansah rahayu selamine gesang kembang setaman punika minangka lambangipun Rama wiwit utuh mekar lajeng mlayu lan lambangipun sesrawung menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah tresna lan kedah atos-atos lan kedah teliti anggenipun ngrimat lan ginakaken neraka saha kedah saged ajur ajen ngertos papan-papan anggenipun sesrawungan murid tansah anjagi arumi asma bubur jenang Sengkala bubur jenang Sengkala punika minangka lambangipun bapa lan ibu ingkang namung sadermi dados lelantaran tumita kita ing Madyapada menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita sami tansah bekti dhateng tiyang sepuh kita dalar estri dhateng bapa lan ibu bubur jenang Pancawarna punika minangka urutaning lampah dumados ing wiji manungsa ingkang lelantaran saking bapa lan ibu ewa semanten estunipun bapa lan ibu tumut angkir jiwa raga kita kanthi hanitipi pepaesan hasil saking pakatining daya cipta rasa budi lan karsanipun anyarengi lampahing arasayung sekawan perkawis ingkang pundhonipun manjing wonten watak wonten tingkah laku wonten wujud saha wonten rerupen lan bekta nafsu sekawan perkawis menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita gesang wonten alam bebrayan iki tansah saged ngendhaleni kuhaling nafsu-nafsu langkung-langkung nafsu angkara murka ingkang tumodok wonten ing pribadinipun piyambak-piyambak Bumbu minangajak punika minangka lambangipun panandhange manungsa menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah saged saking sekataing panandhang anggenipun nyakaken bakatine gesang saged tansah katata kanthi saliti tatang ngadepi kawontenan atos tutung anggenipun nindakaken kedayuhan luhur Bubur sura punika lambangipun wujud bebakalaning raga manungsa wiwit katetesan ler-leran dados adon-adon lajeng dados jladreng ngantos gatra ing guwa garepanipun ibu ingkang liniputan dening gayane urip kang kinuripan saking sari-sarining hawa pernapasan lan tetedhang saking daya panguwaosing Gusti ingkang merben dumadi liwat udraning bungkus kawah saha ari-ari menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita kejawi tresna purun rimat lan ginakaken jiwa raga kita ugi ketapurun ngaten lan runosi dhateng sedherek kita kekawi ingkang kita sebut kakang kawah Adyaryahi sesarengan lumampah sajiwa
kantos ing hinjanti piwanti pungkasane nglampah rucak-rucuk janggelan dawet jenang trocot punika minangka lambangipun piranti dewa Dadabah bayi wiwit mangkaripun wiji ngembang ngantos dados sirah sampun mapan wonten klawangan sumadyo ngadepi kelahiran menggaturawipun mangkupi kajeng supados kita tansahipun dhateng wiwitaning desa kita ketahipun dhateng sedherek kita ingkang lahir sareng sawedha sekul jeneng punika lambangipun babaring wiji manungsa menggasurawosipun mangkupi kajengan supados kita tansah budidaya dhateng pranataning wiji dumadine manungsa awit senajan kita namung saged mitados lantaran tumitaing wiji nanging nyatanipun anak keturunan kita badhe ketitipan pepaesan hasil saking patrap pakarti kita duh nalika jungguh ing raos asmara Pusaka keris punika minangka lambangipun jiwa lan raga utawi curiga manjing waraka mugi tulising pawesthèn saha lambange pamor kapitayan lan sifat kandel menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah mantep dhateng gesang pribadinipun pitados dhateng panguwasane Gusti ingkang perebeng dumadi boten kebo utawi ajrih ngadhepi kawontenan ngantos gedhayan kita ingkang utami saged kasembahan sekul brok punika minangka lambangipun sumeleng ponang cabang bayi sampun dumawis menggasurawosipun mengku pikajengan supados kita tansah saged niteni dhateng tumindak kita ingkang sampun kelampahan kedah teliti dhateng kekiranganipun supados tumindak kita salajengipun saged langkung trep langkung leres sekul bolong punika minangka lambangipun gumolonging tekad menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah saged golongaken sedaya pirantining gesang pribadi manggolonge cita rasa budi ngarsa kedah saged memperpakartining panca ndriya kedah saged ngendhaleni ugali hawa nafsu angkara tumuju gesang mulya lan kumandang saeket baya tumbang rabya punika minangka lambangipun manungsa ingkang sampun kawengku napi sing Gusti tumrap olah budi utami olah krida manut pakaryan utawi bedhayuan ingkang sampun dipunatepi menghasuraosipun mengkuti kajengan supados kita tansah tumemen anggen kita sami nulat lapak ingkang utami sami sengkut ingkang trigger ingkang sair ingkang nurakapi tuku saged dados tepun tulodo budi ingkang sekul kendhit tumbang kendhit punika minangka lambangipun tali iketaning gesang antawis kakang kawah nadya-ari lan sukma utawi huri saha iketaning jiwa lan raga saking dayaning raos tresna sih gegere lan wadon sejati inggih bapa lan ibu menghasuraosipun mengku pikajengan supados kita tansah saged ngukuhaken tali iketaning gesang kita sampun ngantos melokor sampun ngantos benggang tansah imut dhateng Gusti ingkang maha suci
Andang-andaken raos kaweningan saha tunuhun nindakaken dawuh tuntunane Gusti. Wowohan mentah mateng. Wowohan mentah mateng punika minangka lambangipun wohing panggawe hasil pakabining manungsa. Kala becik, bener ruput, bunga susah, bejo cilaka, bodho pinter lan sapanunggalanipun. Menghasurasipun mengkuti kajengan. Supados kita gesang wonten alam bebrayanipun. Sampun atur nilar watak kapribaden kita. Lan mugi kita tansah ngakeni dhateng pangasane Gusti ingkang korben dumati. Syukur saged dados tuladha bebudhen ingkang luhur. Kala pendhem kala gubandul kesambar kesandung. Punika minangka lambangipun kasunyatan kawontenan ingkang tansah dipun alami déning manungsa ingkang tukul wonten raos, wonten angen-angen, wonten mikir, wonten akal, wonten nalar, sarta wonten tata cara. Suraosipun mengkuti kajengan supados anggen kita sami tumindak boten dosa dosa langkung rumiyin kedah dipun penggalih kanthi raos ingkang wening lan trep kedah ngantos papanempah anggenipun sesrawungan lan mugi kita tansah saged nindakaken kewajiban kita sampun ngantos kados dene paribasang sesampar sesandung dhateng gumunung lan saged mulyakaken dhateng tiyang sepuh ingkang ateges saged mendhem jero mikul dhuwur cengkir klapa gading cengkir klapa gading punika minangka lambangipun kenceneng pikir utawi rasa kang wening lan suci. Menghasurasipun mengkuti kajengan supados anggen kita sami ngecakaken tumindak kita sampun atus namung adhedhasar kenceneng pikir kemawon nanging kedah dipun penggalih kanthi raos ingkang wening utawi rasa ingkang suci. Cengkir klapa ijo cengkir klapa ijo punika minangka lambangipun kenceneng pikir lan daya kegiatan. Menghasurasipun mengkuti kajengan supados anggen kita sami ngecakaken tumindak kita sampun ngatus namung adhedhasar kenceneng pikir lan kegiatan nafsu kadosipun dosa dosa nanging kedah dipun labari kanthi raos ingkang wening lan suci saha budi ingkang leres lan sae. Tikal bibit klapa tikal bibit klapa punika minangka lambangipun manungsa ingkang lugu. Rasulipun mengkuti kajengan supados kita tansah punika ingkang lugu lan prasaja luhur lan santosa ing budi sabada lan migunani tumrabai tumrati lan punapa kemawon. Ayam lan induk punika lambangipun pangorbanan kelaminipun dosa. Menghasurasipun mengkuti kajengan supados kita sami gesang wonten alam bebrayan tansah anggadhaha raos tresna dhateng sesamine gesang utaminipun dhateng garwa putra tansah anggadhaha raos sumeleh lan lila hawa. Jajan pasar punika minangka lambangipun tumandhuing rasa tetrawungan. Menghasurasipun mengkuti kajengan supados kita gesang wonten alam bebrayan iki tansah saged gesang sesrawungan dhateng sesamine gesang utaminipun lan mugi kita saged dados panutan. Wit pisang wetah mawi woh lan ontongipun punika lambangipun nanggem tuwuh
siram tuwo nyambung tuwo menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita sami tansah mantep dateng gesang pribadipun supados tumindak kita saklajengipun saged langkung trep langkung leres. Woh pari punika minangka lambangipun paripurna lan mentes menghasurasipun mengkupi kajengan supados anggen kita sampun dilut kawruh kedah ingkang mentes wonten kasunyatanipun lan saged kita raosaken ngantos purnaning lampah. Godhong kluwih punika minangka lambangipun linuwih menghasurasipun mengkupi kajengan supados gesang kita wonten alam bebrayan iki tansah keserengan sipating Gusti ingkang Maha Luwih. Kembar mayang punika minangka lambangipun jagati manungsa ingkang sampun putus lan kukuning saliring kawula manungsa kang wis datan sinamaran ugi manungsa ingkang sampun natisi ing Gusti tinanah dados lelampahan nurunaken wiji manungsa sedherek manungsa sejati menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita tansah saged ningkataken lampah panembah kita nyeladaken Gusti ingkang Maha Suci panjenengaken raos kawenengan saha tuhu nindakaken dawuh tuntunaning Gusti. Kebulung punika minangka lambangipun lanteting budi kalbu lan ati menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita tansah mantep dhateng diri pribadinipun pitados dhateng kuasane Gusti ingkang kapendho ati saha kukuh lan santosa ing budi andhong puri punika minangka lambangipun katentreman menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita tansah siap ing siaga ing damel kawir-kawir atas malang-malang butuh kangge dadi lestarine karahan. Godhong ringin punika minangka lambangipun pangayuman utawi pangamuban menghasurasipun mengkupi kajengan supados gesang kita tansah pinatusih kanugrahaning Gusti ingkang kapendho ati saha gesang kita tansah pinayungan kasane zat ingkang Maha Agung. Kupat lebet punika minangka lambangipun zat sifat kanugrahaning zat ingkang Maha Mirah menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita sami kejawi pituhun dhateng tiyang sepuh kita Jalalesti kedah kita ngluhuraken asmanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang peparing gesang kita wonten alam bebrayan iki. Pisang raja, pisang mas, pisang ayu punika minangka lambangipun gegayuhane manungsa menghasurasipun mengkupi kajengan supados gesang kita wonten alam bebrayan tansah kathah gegayuhan ingkang utami ingkang sae syukur saged dados tepa tulodo bebujen ingkang luhur. Unggul-unggul tring Jawa lan Janurunge punika minangka lambangipun pambukaning Mardikaraya. Inggih wujudipun cahya gesang menghasurasipun mengkupi kajengan supados kita gesang wonten alam bebrayan iki tansah nuhuraken asmanipun sarta tanpegat panembah kita nyeladaken Gusti ingkang Maha Suci sejatosipun minggahing kita sawanta rumaos boten gadah punapa-punapa semarang punapa-punapa langkung-langkung waos ingkang saged ngertos
lan numurpi punapa-punapa punika jalaran kita kagunungan gesang inggih sang gesang punika ingkang saged sesambetan kalian ingkang maha gesang inggih Gusti ingkang morbeng dumati tumbak landian sekebalan punika minangka labangipun bapuraning kawaspadaan menggah suraosipun mengkuni kajengan sumados kita tansah siaga ing dedamel rawi-rawi rantas malang-malang rutun kangge njlagi lestarining karahayon song-song payung agung song-song payung agung punika minangka lambangipun pangayoman ya suraosipun mengku pikad supados kita tansah tumindak ingkang jejeg lan boten kesupin tansah nyuwun tuntunan nyuwun babandang saha pangayomaning Gusti ingkang maha agung. Matur nuwun nyuwun pangapunten mugi salajengipun kita sedaya tansah manggiha rahayu pasuki katingkah olah samobah musik kita tansah pinaringan jaya-jaya lir ing sambikala karahayun ingkang tansah kita tampi rahayu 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 Nuwun sewu berlaku sedaya sesepuh sing dadi makan Pak Putri samangke tumuju kawula suwun panapunten nyepati cara Jawa paling boten ngugemi tata krama Jawa wekdal wonten donga manungku puja panjenengan kendel sawetawis nggih ingkang rokokan dipun cecek riyin ingkang dar pun kagem panitia mliginipun tumpeng tunggul naga tunggal emas nggih tumpeng kuning kalian tumpeng kendhit niku mangke dibagekke dhateng ingkang rawuh sanajan namung sak sendok kagem panjenengan nampi sak sendok dugi griya dipun pepe ngantos garing dipun bungkus kain putih nek mboten nggih plastik dipun salap ngandhape pedaringan supados panjenengan pikantuk restunipun Eyang Antaboga mboten kasatan boga. Yen mboten kasatan boga otomatis nggih uripe makmur. Ngoten nggih? Monggo kita kendel sawetawis. Sing cerita ya meneng, sing rokokan ya meneng, sing mangan ya meneng. Monggo kita wiwiti. Wilahing sekar bawana langgeng wilahing sekar bawana langgeng wilahing mastuti sekar bawana langgeng duh para leluhur kaula duh para pepunden kaula duh para sukma suci duh sukma luhur rahayu rahayu sagung dumadi duh sukma klambrangan sukma pekasaan rahayu rahayu sagung dumadi duh nini danyang kaki danyang kang mbaureksa lan mengkoni Gunung Arjuna menika rahayu rahayu sagung dumadi duh nini danyang kaki danyang kang mbaureksa mengkoni pertapan Guwa Antaboga menika rahayu rahayu sagung dumadi duh para pepunden kaula para luhur kaula saking ngandhap nggih menika Eyang Bathara Guru, Eyang Antaboga, Eyang Abiyasa, Eyang Pandu, Eyang Dewi Kunti, Eyang Sakri, Eyang Sakutrem, Eyang Semar, Eyang
Makutha Rama, Eyang Sepilar, Eyang Bathara Surya, ran para luhuran para pendhen kula wonten harga Arjuna menika. Rahayu rahayu sagung dumati. Duh Ibu Pertiwi Bapa Angkasa, Nini Semara Bumi Kaki Semara Bumi. Rahayu rahayu sagung dumati. Kawula segah gondo arum pingin mujudaken raos panuwun pakurmatan kula dhateng para leluhuran para pendhen kawula sedaya. Mliginipun para pepundhen wonten ing pertapan Eyang Guwa Antaboga menika. Kawula segah gondo arum pingin mujudaken raos panuwun pangabekti lan panembah kawula dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas. Namung dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas kula bekti lan manembah. Namung dumateng Gusti Hyang Sukma Kawekas kula nyuwun panuntun sabda, nyuwun pitedahe tindak tanduk kawula, pangucap kawula lan pamikir kawula. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas, kula nyuwun kanugrahanipun Gusti, dipaliripun Gusti, pakartipun Gusti kagem para leluhuran para pendhen kawula ing Gunung Arjuna menika. Menawi dereng dados sukma suci njenengan dadosaken sukma ingkang suci, ingkang dereng dados sukma luhur njenengan dadosaken sukma ingkang luhur. Ingkang dereng dados summa sampurna njenengan paringi kasampurnan. Lan kawula putra wayahipun kaparingan kekiyatan ing jiwa raga kawula, kekiyatan ing bondo donya kawula, supados kawula sangsaya kukuh, sangsaya sembodo, sangsaya kuwagang. Anggen kawula ngayajeban agung lajengaken pakanipun leluhur dereng rampung. Nyuwun baline Jawa ing bumi Nusantara menika. Duh Eyang, para leluhur kawula ing Gunung Arjuna menika. Monggo Eyang kala dherekaken nyuwun baline Jawa ing bumi Nusantara menika. Mesakne putra wayah panjenengan Eyang sampun sawatawis dangu kalindes ing bangsa sanes. Mugi bangsa punika putra wayah panjenengan menika enggal mardika jiwa raga. Duh Eyang, kala dherekaken monggo Eyang nyuwun baline Jawa ing bumi Nusantara. Sampun titi wancine enggal cetakno. Dayoh kudu mule, utang kudu nyaur, nyilih kudu mbalekke, hanandur hangunduh. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas, kanthi kanugrahanipun Gusti, dipalipun Gusti, pakartipun Gusti, pangestunipun para leluhur. Menapa ingkang kawula sedya sak kanca rencang ingkang makempal ing Guwa Antaboga menika tansah kasembadan. Ingkang kawula sedya kebak ing kawarasan, kebak ing kanugrahan, kebak ing kasantosan, kebak ing kamakmuran, kebak ing kawilujengan. Sedaya kasembadan. Menapa ingkang sampun dados darbek kawula sak kanca rencang ing marak sowan wonten mriki tansah jinangkung dening Gusti Hyang Sukma Kawekas. Menawi wonten raos candala, rubeda, sukerta, memala, bebaya kasingkaraken ing gesang lan pagesangan kawula dening Gusti Hyang Sukma Kawekas. Duh Gusti Hyang Sukma Kawekas, kagem kanca rencang kala suwun wangsulanipun rahayu saking donga kawula. Om wilahing Sekar Bawana Langgeng. Rahayu. Yamaraja Jaramaya. Rahayu. Ya marani Niramaya, ya Silapa Palasiya, ya Midara Radamiya, ya Midasa Sadamiya, ya Dayuda Dayudaya, ya Siyaca Cayasiya, ya Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan, duh Gusti ingkang wenang paring pitedah, duh Gusti ingkang merbawani lan dados sekaring jagat, duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna, duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh, wekdal kewe mugi panjenengan paringi wareg, menawi kirang panjenengan cekapi, menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan icali panalangsanipun, menawi wonten mengsah panjenengan dadosaken luluh, menawi wonten raos candala panjenengan dadosaken welas sasi, menawi wonten ama panjenengan icali lelaranipun. Duh Gusti, namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah.
Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula nyuwun panuntun sabda. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Anggen kawula mengeti tewarsa enggal sura ing siang menika. Sedaya tansah jinangkung panjenengan sang. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Om wilahing Sekar Bawana Lang. Donga sampun kacekapan kapungkasan. Adicara kula wangsulke malih dumateng pambiyawara kala semanggaken nuwun. Kawula menawi wonten lepatipun atur kirangipun Subasita kula nyugung ing pangsami. Matur nuwun, rahayu. Kemarin saya berawak megah makaten babaripun inggih menika ujug sesaji ugi wedharan saji dipun sambet kalih panjenengan Toko Trima inggih menika donga Jambi. Kanthi makaten adicara mahargya Condro ingkang kaping sepisan wulan Suro taun Sari Kabupaten Malang. Mbok bilih anggen kula nindakaken pakaryan pinangka lising pengendali adicara wonten cacar cewek godhang cingkrang kirang lebih basa kirang genep ing parama sastra kirang duga lan tramsila. Monggo kenalan iki utawi nyelak. Pak Triwo malah tidak tiga. Lah, ndak kenandi. Wis aku. Ora jangan wong kuwatir putus asa ngempet ae kula. Ora nang karo karo itu. Sampun. Niku kedhik-kedhik mawon damar karak, mangke disimpen teng andhape pedaringan. Soalnya nek dimangan ya ora cukup wong sakmene mbane. Ya anggur niku wau. Nggih karak niku mau nggih.